Guys, Mbak Ceples lagi perjalanan ke pasar. Ditutup bagiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa pakai masker ya. Kesoteng. Iki suasanane depannya warung Buginarti. Warung Buginarti rame ya, menten rame guys. Mak tenar nanti mak. Ya lu terus sana nanti mak. Terus sana Buginarti. Iki ora nek. Ora ana mak. Ora nek ganti kan anake koyo tanane. Oh alah diganti guys, tapi iki warung Buginarti wis terkenal. Berdiri sejak tahun 1950. Ayo mak nyebrang seenakmu ya mak, buanter mak. Aku wedi mak kalau ngarep lah. Wae mak. Wedi. Sabar mak, se. Awas. Ayo mak. Proliman opo ose beb kok beb sampean. Apa ose bolo-boloku, bolo-bolone Mbak Ceples, bolo-bolone Mak Tini. Apa kok iki dijenengne Proliman? Garai. Loh. Iki ya, Mak? Simpang 5 itu ya Proliman. Jalannya 5. Jalannya 5, arah mau ke Sarangan. Asri guys. Ke Madiun. Gak enak. Ucuk. Mas mak. Pak Ucuk. Mas pulsa 100. Guys, warung bolo-boloku ki warungnya Mas Hendy. Nah, Mas Hendy ini warungnya komplit. Sarapan, Mbak, Mas. Mbak Suci, sarapan kalian apa Mbak Ji? Gori. Kalau sambal garing. Mbak Ji, sampean melu sik. Sampean teng warung Buginarti niku pun perang tahun 14 tahun. Iku tahu Jakarta dulu balikna ya Bu. Yo Mbak Ji yo. Iki lho. Mbak, Mas, Mbak Ji. Wis suwe nek kene amek ngapal-ngapal. Ayo yang kangen Mak Tini. Mak Tini nyayur kunci lho. Iki tetep maskeran iki. Soalnya musim corona ya Mak ya. Oh, lho pesene Mak Tini. Lek cara wong Jawa virus iki mbiyen apa Mak pakeblok? Menu wonten pinten? Soto. Nasi pecel. Nasi rawon. Sayur. Lauke gorengane ya akeh. Sing masak anu. Yo ngene iki demen aku. Heeh. Atas. Gantemu Mbah Ceples colok siapa colok. Gantemu Mbah Ceples colok
si abang dewe.